Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semono jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go partikel, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkalan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar kowe. Ayo. Macem-macem. Aku dong tutuk le koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modar. Ompong kabeh kowe. Oh. Kowe ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manikmaya, catur bojo. Nilakanca. Kurang ajar to karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong iki rawani gawe kisruh kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta, aku ngising sanggon-gon. Lho, kok asik ora? Kuwi sing kancam. Malah seneng ora. Kono kawan Bagong Padarareja sak praptaun nira. Pangestunipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manikmaya. Maya. Iya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane, Tru? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku, heeh. Kowe iki kita. Oh berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tandani. Wis tau ning Banyumas urung? Nek aku ki Inyong, nek kowe iki Rika. Oh iya, berarti basane dewa iki padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pangestulun tampanana Bagong. Inyong tampa. Ngandel ora, goblok to ora. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa menungsa lumrah. Pangestunipun Pukulun Bathara Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Tru? Heeh. Pangestulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, Pukulun. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi go ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petra Kantong Bala Padarareja sak prapta kita. Pangestulipun Hyang Pikulun Rada wilujeng bekti kula kunjuk.
Ya Petra ulun tampa, Maestri ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ing kasantosan. Dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Dara Narada. Dewa kok kaya jog dengkulmu kowe. Pangestripun Pukulun Bathara Narada. Wilujeng bekti kula konjo Pukulun. Ayo ulun tampa, Maestri ulun tampanana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya sonek genduren ngundang iki wae terus dengkul kita lah. Petruk iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok kaum. Petruk kantung bolong padha raja saprapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu lon tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong padha raja saprapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula konco Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Engkantun piyambak sampeyan. Lho. Dana Alekasina pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dana Kasina dudu ning Bathara Indra. Cip dengkulmu. Kondur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewa bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petruk padha kanthi harja sapraptamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ki nek kleru ngomong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Drayama Dipati Pukulun bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong padha raja sapraptamu. Wilujeng lereng Sambikala Pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk padha raja sapraptamu. Panjenenganipun Pukulun Penyarian wilujeng. Bagong padha raja sapraptamu. Ndara Nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane meh padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge? Penyarian. Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula konjo ndara Pukulun Penyarian. Iya Bagong, tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi bersisa? Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun Pukulun Penyarian kula tampi andadosaken jimat paripe. Petruk dalem. Eneng apa Petruk? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha nika ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku ora gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Men sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak, lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata. Nggih. Hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ora dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garep penggaling para kawula. Mengkono Petruk. Nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy.
Santai wae truk le mikir truk ora usah ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Teng riku enten dodol dawet, angkringan terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat. Enten kaya ban motor gedhe banget dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate nyuwun priksa kalawan Kakang Narada, kuwi sebutane apa? Ah mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dienggo renang, papan dienggo nglangi. Sak piturute pokoke dienggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi wis dadi Petruk. Pun kathah para kawula sing menapa niku rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dienggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbuh karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nudeng kok neng rai ra sopan. Lah aku mung nguduhke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge Taman Wisata Bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5.000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5.000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggepmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Anggere ana kira-kira wong ngelak tak kei dit tuku es teh. Takon nukokke susuke takon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya terus ora. Lah terus wigatine sowan ning Kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketingal sae, wilujeng. Niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi. Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gangsa nami gangsa Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak ile mayang ra apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang rung karuan apik kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang apik lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jane dan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijak ki emoh ya. Ngawur Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sumun Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak inggih menika taman wisata sing enggal
supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kalih Bagong menika dipun dawuh dening Bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikantheni Bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Hyang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ki apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalik kok. Ora pas kaya. DP kok pede. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 tahun sakwise pentas. Kuwi arep ngecara ngendi kuwi ora bakal diparingi ngampil nek 7 tahun sakwise pentas ora. Ngoten mawon Bu Kulon. Kalih welinge Bapak nek Hyang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih yoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada. Menawi kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mesti pun Adi Prabu Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika awel maringaken ngampil gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika Kadang tinemu Taruna nanging tasihipun penggalih dening Kadang Timur Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres ngendikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindaking gamelan Lokananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadhawan supados ngetutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah bebayani. Leres Bu Kulon kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan tenan. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong, nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget lho, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki cen setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya 2 dina mari. Karena kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nanging ngantos Semar menika mangke murka. Ha tapi sinten iki badhe wantun kalian Semar. Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke rumiyin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat, sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan, nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng
uba rampe ning Kayiwangan, tontonan ning Kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi Paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing Kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ora taya kowe. Petruk niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Trada, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Trada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mrika sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, Trada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adhipun renggalang kridhanipun Petruk kaliyan pun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngampil gamelan Lokananta di Kakang Trada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujude uba rampe ning kasuwargan, uba rampe ning Kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nyuwun mapunten, Mbul. Ingin nyuwun ngampil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngampil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mapunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kulawarganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat, tegese bapakmu kuwi wis dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah semantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken ana mboten? Panakawan Petruk, ulun ora mnayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye? Sukses ora? DPD saiki apa engko? DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Ha nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, non. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ing Karang Kadempel. Bagong, keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk digawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula. Ora wedi, Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngampil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujar ora kaul. Noyah-nayah Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki. Kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wedian kae. Kencang warudaya. Lho. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandhake nek aku
ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulun. Bagong ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basana nek menghargai mangkele Bagong, ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candra Dimuka, Gong. Candra Dimuka napa? Neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan diku nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi. Aku kulina cedhak geni gedhe. Aku kulina ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan utuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya utuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokadrim. Kamu Lokadrim kok tok pamer-pamerke kowe lha piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. He. Piye ra gleleng. Ning kempul tuthuk iso mubeng gayor. Kowe iki ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamapan entuk mboten? Nek mboten entuk, kula ora wedi lho. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe napa mboten pikulun? Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos mengaten menika mbok sampun ngantos panjenengan menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger ming diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balana pisan, Kas. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getik. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kowe kon tringgo kok malah ngadeg ora. Pareng mboten Pukulun? Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningal. Nek Pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh Pukulun. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep tutupi. Lah wae tutupi, Indra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Tru. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh ulun. Sawai ulun Bathara Indra. Welo edian. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya apal.
Aku dene apal kowe anake Bathara Guna Prapat kok karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa ragile sapa mbarepe sapa ya wis mbarepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenenganing Hyang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning ngarang kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalian panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu ning repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke, dikur aku wedi kok karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan isih tetep neng kene. Lah cah pinter ya cah cerdas e. Ayo arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampean mungsuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan terus saniki sampeyan ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Muni wae. Kampleng sisan. Lah edan iki. Ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo Adi Prabu Bathara Guru supaya maringake ngampil. Ya kuwi gamelan Lokananta aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora, aku nesu ngene iki. Iki widodari wae iki. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Ha, widodari iki werna-werna. Ha, mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggik-nggikane. Nggo ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mbadan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mbadan. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau. Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah merga wani karo dewane, merga dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun
Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngono. Ngerti ora? Sampeyan niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha kali kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Mula dados kuningane Semar. Kuningane Semar. Ya jijiki saiki ora. Wong arek ting Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Tokok. Tokok. Tommy joget. Kulite dadi togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semono jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar kowe. Ayo. Macem-macem. Aku dong tutuk lek koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modar. Ompong kabeh kowe. Oh. Ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Sembrono tenan. Kok tekan semono kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manik Maya, catur bojo. Nilakanca. Ora ngajar to karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Rumangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong Irawani gawe kisra kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal kowe ra meneke gamelan. Ki remuk disawurke putung dibandemke teng kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapano tak bondo tak krincung sikil lebokke ning kawah Candra Dimuka. Carane sapi mang jagariyen Pukulun. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho. Gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan.
Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Kakang Bathara Indra Yayi Bathara Brahma ora usah dadak nganggo petungan yen dipetung anake Semar kuwi ya tan prabeda para Jawata mula ora aneh yen to kekuatane ngedapi-dapi mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung nggone ngendarat kelawan Panakawan Bagong lan Petruk tibanana pusaka kadewatan Slendra Bawana Yayi yen pancen kaya ngono kang dadi ngendik atur ing sadhika pun Kakang Petruk lan Bagong bakal tak tegani tak tibani pusaka ora lumpuh Petruk lawan Bagong meguru karo anake Semar mangsa baraka Kakang Bathara Indra mati aku kaya kena jemparing dadaku kok kekuatanku ilang kabeh ya kok aku iso omong ngene iki ning ngobahke jenthik wae ra iso aku ya ae semuk dadi lemes kabeh ngene iki kowe nggo obat kuat ora nggowo men iso obah wae aku wis seneng lho jane ayo sambato kena daya kekuatan pusaka Kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Lah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono angel. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mengkari mata-mata sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cemplungke kawah Candra di muka. Ora sawedi karo mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepunden kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ha iya. Ayo saiki Glawata. Kula mboten saged nek pancen sampean kendel tenan. Ayo mangluari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke kae ana kekuatan Bathara Indra sak asik kaya. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku cilireke. Lho. Dewaning geni kok cilirek. Mesti kowe kejaba kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kowe, Truk? Bet ketoke Yama Dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk.
Ayo Sambata kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya Madipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso glawat tak bondo tak mlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak, ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? Ha wis sakdi pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu, Tru. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip, Tru. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek mun nangis ki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma Yai Bathara Yamadipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Ya ngestake dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dening aku ayo nglelengo saiki. Ora ngleleng. Ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke baku jarane. Ha? Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan wong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek lah. Buyer. Oh, lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Hyang Turun Bathara Guru. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbara
Iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis kok iki. Idian. Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plothot wetenge. Ing ngatasé ning Bale Martya Kundha manik. Asem aku mampu dhewe, Tru. Mumet aku. Salahe ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama, Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat Heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapa aku. Heeh. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat. Sumbaro petak aci-aci. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak aci-aci. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni sumbaro petak aci-aci ngono kae. Petak aci-aci. Ciang bulu cuek-cuek ciang. Median. Bathara Indra kula wonten paring adhawuh. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Terus wis to meneng. Gong. Wis mateng po? Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal kiwa tengen geni kaya ngene, Tru. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg. Wah, gene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantruk. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kan. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gathuk meneh, palu pecah gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong matane dicubles paku sok kae, Cuk. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku kuwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen ae. Kok warna-warna ya basiksane ya, Truk. Kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan iku wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya aku. Berarti pasiksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos, ta wis sok nginjeni ya. Sok goroh, lambene kethok ilate. Wah, nyemelangi. Ning ya ana sing kae
diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Kae ora ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe brek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketoke ngono. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Lah owek-owek lambemu lho. Kok karo geni kok kendele ra jama-jama ini ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi lho. Pemadam kok pematan. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapane Bathara Guru, bapane Semar, kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapane Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD pinter. Ngapa ya, Trek? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke, wong nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adikku alat. Ya. Bekti kula bukulun. Iya ya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanana. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Tru. Nen bermersu. Ana kowe lunga ana, kok cedhak sing dikethok ilate ki. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Ah kowe iki cerewet kok nang ngene. Meneng sih to? Bekti kula pukulun. Iya iya. Wah iya iya. Petro dalem pukulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wah edan. Ampun. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedya mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Merga apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak angkara budi candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa, tumuli ora tresna asih lawan titahe kuwi kleru. Nggih, Pukulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candradimuka, kita ulun kanthi ana ing Ngundaran Tirbawana Petro. Sakmenika? Iya, Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing kantong bolong yen ora apa-apa. Eling ana satriya Wiratamtama. Oh. Kebat kita tut wuntat kan laku Jandra ulun munggah ana ing Ngundaran Tirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nanging ngaten parang ulun kula ratun nderek, monggo ulun kula nderekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur. Petro ora sadar ya.
Petruk ki hilang ingatan lho. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petruk ayo ning kantor kepala sekolah monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh, lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawah Candra di muka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gong, yo. Mangkat. Kae uteke ra dienggo ya, Jang. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso. Leres ngendikane Pak D Torong menika. Sabar. Nek ke Pak Dene kok Torong. Nek nganti Petruk kali Bagong teng kayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih. Nek nganti disirnak yare Bathara Guru lho, Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan, sinten sing ajeng cilaka. Wah, lah kok dadi gumregah pikirku. Nala Gareng kowe tunggu Karang Kadempel. Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo Mbilung Reksanen. Aku tak nanjehke karo Manik Maya anak-anak endi ya. Malah entuk gawean. Madang urung, Pak De? Ya urung ya. Lah wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok madang kok urung ya ini kok nganti urung madang. Pak De Mbulung madang urung? Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Weh, padake wong tipis. Segane cething. Lawi lemari. Sekono Paranono. Caiduan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cething lawi lemari. Nek tedas kletaken. Setan ya ora. Karo Pak Dene kok kaya ngono. Ya ora Pak De, aku sayang karo kowe kok Pak De. Wah, sake mendosol. Undangan kok biru. Kuwi ana sing abang barang kuwi. Nek kene 100 Pak De. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang Kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotut piye? Apa? Gotut. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa koyan gunung tak derekke Pak De gratis. Aku ki anak sing ngabekti karo wong tua kok tak derekke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancang. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembro, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pak De ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo, ora usah kuwatir mengko tak anu kancani reng. Ya. Ya Wahyu pamong sejati. Oh, pamong sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng Kitra apa kawan Petruk merga ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Ngrungokke ra kowe. Aku jaluke Wahyu to. Bagong yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelongso Utama. Niku kekuatane menapa, Lun? Yen kita nampa Wahyu Nelongso Utama, sajroning saksuwining urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken. Mane entuk Wahyu Nelongso Utama mbok ya wis.
Sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petro mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Saranipun wong nyatanipun kula menika kawon kaliyan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangelamun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kalih Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong sejati iki Panakawan Petro. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Menawi tula mengaten kula namung kantun derek pukulun monggo ratri maringaken mara gagi tampanana Panakawan Petro. Dewa-dewa Sukarna wis manjing ana nganggo kita Panakawan. Weruh Ragong, weruh. Kaya lampu klip-klip-klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, iya siki ya. Wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar, lho, ora gleleng. Entuk Wahyu Pamong sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe terus. Iya. Lah terus kula le ajeng. Setro. Iki gledhekane liwatne. Heeh. Kok wirawit iki bakul apa ya ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megenga napas ulun ing bakal nyebda lawan jeneng kita Panakawan sakarone. Wujudipun menapa Ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun Panakawan Petruk. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Sigra megeng napas Panakawan kekalih tanggaping gati Sang Hyang asih prana. Eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding Lurah Petruk sawang Lurah Bagong. Satring Madukara miwah satring Jodipati dadi kaget kadrakasan iki Lurah Petruk kantong bolong wau. Gunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik kita wis salin wujud Panakawan. Kula wujud menapa Ulun? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Truk. Delokna aku, Truk. Wah. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Gawe Werkudara apik-apik kok minggo walikan Bagong. Diampot kae ngene. Panakawan wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara
saksuwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Tangane kleru. Sudu, ya. Arjuna wonten maring adhawu pukulun. Yen Petruk memper merga suwarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring adhawu. Raharja saprapta kita tansah pinanganing kawidadan. Nering sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming pangabekti kula kunjuk pukulun. Durung. Ngampet ambegan ket mau. Matimu ora mati siya le. Kowe mbelani karo wong tuamu. Ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban. Nggonmu mung kepengin nyuwun ngampil gamelan Lukananta. Kowe nendi le anakku Petruk karo bapak. Mastuna Sidam sekaring bawana langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggihan mekaten pukulun kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya ulun tampa pangestu ulun tampanana Janaka kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Aku Sirnakna babar pisan kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka guntur geni guntur angin Sirnakna Janaka lan Werkudara. Janaka wonten ndang. Iya apa dewa kok dolanan kembang api. Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewano regane katiku mara mati dening aku kowe. Janaka lan Werkudara. Nako dadi kita digdaya Janaka Werkudara. Tiyang mboten lepat menika mboten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa-apa? Tiyang mboten lepat. Waduh, krunguku wong dodol kupat. Saya esuk. Ora ana kegumana musik, ora panik aku kejaba mung tumpukaning sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi pukulun boten saged nyirnaken dhateng kula paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silakanda Waru Binangun pukulun.
Dira kawang-wang gegono bang sumirat ing Petro kowe tak kongkon malah tekaning pati. Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel. Monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah Petro ora nyono kowe tak gaweke beskap tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Bagong kowe kok mati kok nganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca? Kancaku ming gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah wae carane. Kakang Semar. Ngapa kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis. Kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tungganing jagat ki ming Gusti ngakarya loka. Mongko kowe iki dadi makhluking sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak ala kuwi ora diitung dosa, tetep po diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora usah dadak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemblung ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destva ning watakmu candala, budimu nesa kowe. Kakang Semar. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa Kakang. Wong ki anggere wis nglakoni lagi sadar kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng anu Petruk karo Bagong mati nang kawah. Ora iso bali meneh. Aku mengarep ngresmekke kowe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik iki aja tok gawe angel. Pira bara mbok sokong, danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik. Kakang Semar ingkang boten tarimah boten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Sing tekan kayangan ora ming Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Puntadewa, Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik merga saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil
Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalindraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejarakan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringono ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke, ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lokana to? Karang kadempel ki ya gablek gamelan. Nek wilane nggo nuthuk ndiasmu iki nek wilan. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan. Hah? Atiku lara tenan iki. Aku lara atiku. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu isa nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kaliyan Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo ndara-ndaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing nyirep, stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Menawi ngaten kula nyuwun Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe nggesangaken Petruk kaliyan Bagong. Anggere kowe ngapusi Titenono. Anggere kowe goroh Titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak dhisik. Mangke riyen. Aku dikon bali Sembadra. Lenggah sik.